Kanca-kanca, aku tak adus dhisik ya. Monggo sekecakaken nggih. Oke, Max. Ojo kesuwen kowe ning kamar mandi ya. Siap, Rip. Ojo lali, bar iki cepak-cepak salat luhur jamaah ya. Siap, Max. Oke, baik. Aku jileh kelambimu ya, Max. Sak pecine. Oke. Lebar atus. Yo, do salat sik yo. Mumpung ijeh dikei kesempatan urip bro sing gawe urip bro. Siap, Max. Bijak tenan kowe, Max. Aku luwes ora nganggo peci iki, Max. Luwes pol. Bali saka masjid. Iki nek ana Nero luwih rame ya, bro. Formasi lengkap iki. Hei, Max. Kowe aja sembarangan ngomong. Pengkhianat kaya Nero ora pantes gogok kene. Lho, Yos. Nero kan koncone dhewe. Wong kono kuwi ra pantes, Max, dadi koncone dhewe, Max. Karepmu piye, Max? Gelut ro aku, Max. Ora, bro.